Ayo Brata-sena enggal bebugalan tumujing janget cinentang Blapar Kawat alun-alun Mandura. Sigra mangsa risang bayu siwi tri tumungkul manembah anglira baya untap anglira baya pasti nimbang ungkal gunung Lain kono to mau Dian Brata-sena Raden Bayusiwi Kya mangestoaken dawuh ingkang Prabu Basudewa minangka jago Praja Mandura mila kya satata ing gati siaga ing diri cancuk taliwonda cancuk ucare ngacincing taliwonda ngencengi tali bandangi yo matekaji Bandung Bandawa sengungkal bener blabak pangantol-antol sikil kiwa mancat bumi sikil tengen den balangake sajangkah wis prapting Blapar Kawat kenteng waja
Paman, paman Swastiwantara ngriki paman. Kang dawa tumingal perang campo samyama dali tatet wilating kota dah wangkung ma unsang niti benjang sang hati mijel lati nyong tali uwos terus ta surawi kaya buta sing ora akeh asi jangga ndanyo mangambak kaya rasta Surawiloka pasti jangga ndanyo mangambak Payo Paman Suratrimantra wonten timbalan ngadhawuh katon saka pasuryane Rama Prabu Basudewa sajake Rama Prabu Kiris liripun tegese anggon kunak yenake bab adu-adu jago saka Mandura tumeka titi wanci dina iki durung ana kabar kang gumathok mula tata-tata paman tata para wadya kanta tata supaya enggal ngebyuki batang sayuta marang negeri Mandura. Wah ngaten malah saya rancak anggen paduka badhe nguwaosi Mandura niki. Nggih nggih katone Rama Prabu Mandura pun ajrih pun keweden gemeter sariranipun sareng kula ngadhep wonten karsanipun. Mesti sakmenika nembe was lan kuwatos tambuh sotaning kalih kok durung entuk jago nganti sakyaini. Mula aku selak ora sranta kepingin inggal dadi ratu no Mandura. Aku bakal ndhisiki laku merga adu-adu jago iki mesti bakal wuruk. Oh lakae jago Mandura. Wah, mangsiagake kekuatan dika mawon. Monggo metoke jago Mandura.
Oh, Ger. Ah. Indriya mangu-mangu mangun gong kandu handrimang. Oh, Paman Ugrasena. Iya nggih aku Kang Prapta. Aku wis nganti jago saka kasepuhan. Prayogane ayuh enggal diwiwiti wayadu-adu jago welatala. Wah. Jago Mandura ketoke awake gedhe dhuwur ning pagulitane besisik. Wah, ketoke cah saka gunung iki. Wah, ketoke gedhe, ketoke gedene gedhe gombong niku. Wah. Iso meneng lambimu apa ora? Wah, iso meneng lak sudet nyalem kusik-kusik ngger kusik Bratasena kusik. Sing sabar ya, Ngger. Sabar piye? Selak gatel tanganku. Iya. Disranti sawetara. Gandeng sedaya sampun rumanti. Jago saking Mandura sampun siaga, jago saking Sengkapura sampun jumawis. Pramila dinten menika dipun wiwiti adu-adu jago kawiwitan nggih. Nanging eneng apa maneh? Supados regeng, supados saya mimbui gregeting aben sawung sedaya kedah dipun totohi nganggo ngabotoan. Nggih. Banjur karepmu piye? Dipun totohi. Totoane dinten nika kula badhe natohaken seprapat bandaning Kadipaten Sengkapura. Seprapat bondo negara. Wong Mandura wani apa ora? Wani. Separo bondo negara wani. Sak protelon bondo negara wani. Yen ngaten malah babar pisan. Burmanuk tegese yen nganti jago kula kalah, kula kaliyan kawula ing Sengkapura badhe tinggal saking negari Sengkapura. Nanging kosok wangsulipun menawi jago saking Mandura ingkang kawon wiwit saking Rama Prabu Basudewa ngantos saandhanipun, ngantos saknayaka praja, ngantos sakawulane kabeh aja nganti ngambah marang Mandura. Lenglenging griya mangu-mangu mangun kung kandu handrimang. Oh, Ngger Bratasena kepiye?
Saiki kok malah dadi nantang tatawane negara. Tatawane Burmanuk iki piye? Wah, wani yo. Wani tenan. Kowe saguh tenan. Yo, saguh. Wani yo wae. Oh, iya. Yen pancen kowe wis sumanggem marang karyamu. Pun paman ora wigih-wigih. Yer anak Mas Kongso Dewa. Tos pundi, Paman? Saguh. Bagus nah ya. Bagus. Monggo, jago sampean mangjoke. Ayo, padha tumuju blabar kawat. Jange cencang. Yo. Ayo, kowe yen wis maju rene aja nganti kecilik. Hah? Buteng betah nganiaya. Aja mung klokar-klokor. Wah! Bratasena apa wis mbok timbang, mbok pikir kanthi genep? Luwih becik kowe mundur. Kowe ngalah. Kowe ngalah, mengko kowe sing tak mulyake ngene Sengkapura. Yen wong Sengkapura mulya, Bratasena mulya. Kowe arep manggon ning omah ngendi? Kowe arep njaluk tumpakan apa? Njaluk bondo brana becik sepira akeh? Kowe arep rabi wong wedok pira? Bakal kelakon. Aja ngawur tembungmu. Ning kene aku netepi wajib minangka satriya. Ora bakal lirwa ing kewajiban. Wah, bel kedes. Wani tenan. Wis tak antepi. Kowe mungsuh aku tak ibaratake timun mungsuh duren. Timune kowe. Durane aku lho. Timun yang nganti keceblokan duren. Bakal ajur mumur wandamu. Yen kowe tanding karo aku tak ibaratake timun mungsuh tomat. Wah! Tomate kowe. Timune ora dadi no. Bocah durung kirang bubuk lembuyange. Hake maju. Yen mungsuh karo aku tak ibaratake duren mungsuh tomat. Lah ya ngono. Senengane kok diplasat-plasatke lho. Durene sapa? Durene aku. Tomate kowe. Duren rung nganti nibani singgol wae bakal mecotot nyawamu. Wah, sumbarmu ngedapi-dapi. Rasah kakean bebangal. Oke. Majuwo ketoken kasudiranmu. Aku Patih Suradrimantra kang tau tatih medhah kutha Boyong Putri. Nek mung sak dapurmu wae mangsa bisa ngasorake aku.
Bratasena iki pedhotku. Ah! Hot! Oh! Oh! Wes! Hai! Hai! Ah! Ah! Hai! Hop! Ho! Hai! Ha ha! Eh! Ah! Ah! Hey! Hey! Ah!
Tuhan tak ulune. Oh, ah. Hey! Hot! Parah, yuk! Oh. Dah! Hey! Parah, yuk! Mandek loro irenge. Remangsut hari menggal bubudine kang den bawani. Samandek apa ora? Manganing Tyasukari. Lah bocah iki angel kandan-kandanane. Apa to jane ngetutke aku wae Kakang Kokrasana. Kowe iki wong wadon ya. Wong wadon kok kepengine bakal nonton adu jago. Wis sing ati-ati lho, Nduk. Ya ben to aku pengen nonton kaya ngapa gelare kutha iki kaya ngapa. Aku pengen ngerti sing padha adu-adu jago jarine kabeh para kawula kok nonton nek aku ora nonton ya piye. Aja aku ki ngeman. Ngeman piye? Aku ngeman marang kowe. Sira Gwanudya kang Sulistya ing warna. Kowe ki adiku kang tak tresnani mengko yen kowe tekan Mandura bakale gawe geger wong Mandura. Mula tak iman. Kowe baliya wae bebantu marang Ibu Sagopi. Bebantu marang Ibu Sagopi. Rewang-rewang masak-masak apa ngono. Wong wedok kok cenanangan. Wong wedok kakean polah arep dolan ing kutha barang. Ya ben sak karepku to. Aku kepengin nambahi wawasaku babagan kutha raja ing Mandura kok. Rumangsamu aku kuwi wong wadon sing gaweane ngurusi gawean ngomah wae saiki ora kena dipadhakake. Nyatane akeh wong wadon kang uga ngayahi pakaryane wong lanang. Samengko ora jamane yen wong wadon mung munat manut wae mung nyambut gawe nadyan iku uga kewajibane nyambut gawe ana ing dalem nanging saiki jamane wis beda Kakang. Mbok aku lilanono ora bisa. Aku tetep ora nglilani ya. Aku lilanono to Kakang, aku kepengin sumurup kaya ngapa keramaian kang diadani ana ing Praja Mandura. Ora oleh, ora pareng. Gage, ayo bali. Engko aku ngambek lho. Ngambek piye? Hati-hati engko yen aku ngambek aku gulung karo uda. Weh, lah bocah iki. Kok kaya cah cilik ae.
nesu kok terus sakarepe dhewe gawe tingkah polah kang gawe bingunge wong tuwa. Mbuh ora edep dina iki aku tetep jalan marang Raja Mandura kakang aku njaluk pamit. Lah bocah wah, tak kok karepe kaya ngono. Yo, bagus yo, bagus yo, mati kaya apa aku rasah kakean bebangal. Ayo ketok kasudirane. Mutiar matos balungi. Mati mutiar mati mutiar kowe. Mati mutiar. Mati kowe, mati aku. Wah. Roh mati tenan aku. Royong. Waduh yuk. Wah. Waduh mati. Paing Bharatawau. Nyabatu jago saya sengkut kridane Dyan Bratasena. Satemah modot sakilan dawane kuku Pancanaka. Ya Binusdi
katamakaken ing jajane Patih Suratri Mantra rodol jaringane pecah kapisanan. Waduh, paman, waduh, waduh, wah. Sumodanya pratangga windu wiyat amun-amun lir gumampang maletik mancolot. Wah, Paman Suratri Mantra. Paman Suratri Mantra tumekeng lina paman. Ladala bangsat elek. Bangsat jago mandura. Hei. Halo, jagone kalah boto sing maju. Ampian kowe wong Jawa rebutan remen jangan mati barang. Hei, aja mlayu. Bangsa elek sedo lamun jago mandura sirih getih wedi mati. Ayo bareng tak oyak terus mlayu sekti tenan apa ora kae. Ayo yen pancen nyata-nyata kowe wani pancen nyata-nyata kowe kendel hadebono iki Prabu Kangsa Dewa ora-orane aku mundur sacet. Sopo iki wah ora pangkling. Ora pangkling. Ya iki sing tak goleki. Kowe ngopo kok plilak-plilik? Mripatmu kok mbok kedap-kedep ki sisih. Kowe bakal nguro-gudo karo aku. Ladalah. Ya kowe sing tak goleki wong ayu. Ladalah. Wong kok ayune tumpuk undung. Bratajaya to kowe? Dasar kepara nyata. Ora sisip kang dadi pandulung. Wah, tiwas kabeneran. Bocah kok ayune kaya rikmane ngandan-andan dedeke. Dedeke iso singset sedet. Ulite ireng manis, bokonge ladalah.
Saya nrunyak tembungmu kowe sapa? Aku. Tepungake wae. Aku Kangsa Dewa aku. Aku Kangsa Dewa ya kang bakal mondong nyimot marang sira. Ayo manuta ayo. Manuta dadi garwaku. Ora sudi bojo kok mrengingih kaya ngono. Duwe bojo kok siunge sak gedang-gedang. Bela dalah. Wong ayu turutana marang aku. Turutana brantane wong bantane pun Kakang Yayi. Liringmu pandam kamarutan satemah. Wong rabasa marang telenging batinku. Ayo turutana brantaku. Kaki tak pondong wong ayu jimating tilam sari. Ayo manuta rasah dadak suwala Kakang Kokrasana Kakang. Hei, atendi Kakang Kokrasana. Manuta dadi regemaku. Wah, padalah. Gogoh. Edan. Eneng opo? Citra kang bala tumingal bang sampuh samya medali. Wertatit wileting godha. Eneng opo ya? Eneng opo? Aku dioyak-oyak. Dioyak-oyak sapa? Aku dioyak-oyak karo sing jenenge Kangsa. Kae mripate plilak-plilik. Gura godha marang aku. Cekake bakal mregunjak marang aku lho. Mau-mau nak wis tak kandhani. Lamun to sira kuwi yen aku miji ayumu kliwat ukur. Mula akeh wong lanang-lanang kae kang padha gendhengi. Sing gage aku tulungono. Aku dioyak-oyak karo Kangsa. Ya, ing ngono ndi sing jenenge Kangsa? Kon ngadepi iki Kokrasana. Hei, Bratajaya manuta tak pondong. Bratajaya. Wong ayu kliwat ukur. Wong ayu jagat tanpa timbang. Wah. Kadyan tak lali-lali malah saya ngranui. Bratajaya kake. Bratajaya manuta marang pun Kang Bratajaya. Bah! Bela tawa. Ana kang ganggu gawe marang aku. Lah kae sing tak goleki bocah buleh pakulitane.
Hei! Pa! Pa! Mati dene aku. Ha! Hey! Ha! Ha! Kowe turune Prabu Basudewa. Yen kowe isih urip bakal gagal nggon kunjung keng kawibawane Prabu Baladewa. Apa apamu? Ayo sambata wong tuamu Ki Pidanaku Tampanana. Waduh. Hei! Karming goreng ukara karana karnan mar disiji apa anut dawuhe bapa sipat manaba dina iki aku kinen nyirnakake memala kang dumadi saka mogane Kangsa Dewa ya. Saka kene wis katon rame-rame nglakon. Akeh para kawula kang padha salang tunjang rebut ducung. Kae genah dumadi daredah ana ing negara Mandura. Lah lho, lah kok lho Bratajaya wae. Kuwi kang tak golek-goleki pirang-pirang dina. Teko lagi timbul yen ngopo aku pancen tak jarak aku kepengin ngudi ngundhang ilmu. Adipati Sengkapura kang wasani para yaksa. Sawise iki aku lumayu banjur aku njaluk pitulungan kelawan Kakang Kakrasana lan bareng Kakang Kakrasana maju ning palagan. Lah kok kae tinemune malah kepikut dening Kangsa Dewa. Sawangen kae Kakang Kakrasana gage Kakang Narayana. Kakang Narayana gage tulungana supaya enggal padang lelakon iki Kakang. Tulungana Kakang Kakrasana supaya antuk marganing Basuki Kakang.
Hei! Wah! Wah! Kono to mau. Ya musti Sanjata Cakra Baskara. Raden Narayana mbela dhateng kadang sepuh. Anenggi Sang Narayana kang badhe namakaken Sanjata piyandel lumebas kang Cakra Baskara lumesat. Lumesat kadya kilat tumuju mring janggane Sang Kangsa Dewa pecah kapisanan sirna kang ambek angkara murka. Aku Beng Tuni Prabu Basudewa dadi klilepu kowe. Wah! Katayo! Wah! Ayo! Wah! Wah! Waduh! Adikku di adikku. Sak sirnane Kangsa Dewa lah kok jebul kang ngidani bocah kang ulese cemani. Sira iku sapa? Kula Narayana. Kula putra Demang Sagopa kaliyan Ibu Sagopi. Lah iki kang ana ngarep aku lara ireng.
Apa ya sedulure? Iya aku sedulure anom Kakang Narayana. Kang uluse bule. Aku Kakrasana. Oh, Kakrasana. Dasar Baranyata. Putrane Demang Sagopa. Lawan Endang Sagopi. Ya dasar Kebaranyata. Oh, Koko Prabu Basudewa menika putra-putra Paduka Koko Prabu. Datang ngawruhi kang tekane tanpa sangka langit jawan kang nyambakari saraswati sarati handayati matare sirnane pepeteng saya padhang jagating Mandura. Bener apa kang didhawuhake menemban Begawan Wyasa lumantar Bratasena iki mau. Lamun sejatine lakon iki bakale tumuju marang ayem lan tentrem. Lah dalah anggonku nitipake anak-anakku marang Demang Sagopa lan Sagopi tumekane wis padha diwasa. Nger Bratajaya Narayana apa dene Kakrasana wonten dawuh. Wonten dawuh. Inggih, Sang Prabu wonten dawuh. Iya. Mangerti ya, Nger. Sejatine sira kabeh iku putraku kang tak singitake ana ing Widara Kandhang ya merga saka tingkahing Kangsa kang murang tata iku. Mula sak turun-turunku tak delikake ana ing Widara Kandhang dimen supaya manggih raharja. Saiki wis tumeka diwasa malah sira kabeh kang dadi jalaran rampunging pepeteng negara ing Mandura. Mangkono sembahku katur Rama. Bekti kula katur Kanjeng Rama. Bekti kula katur iya anak-anakku kabeh kang tak tresnani, anak-anakku, anak Anung Anindita kang tak dama-dama bisa mikul dhuwur mendem jero lawan wong atuwane. Iya Nger, iya banget panarimaku. Sira kabeh tak gadang-gadang ing besuke bisa dadi pawongan kang minulya, pawongan kang utama anut lakuning jangka lan bisa manggih kamulyan awit saka Ambrasta marang Sesuker, Ambrasta marang wataking Durangkara. Lan makarya anut sak lakuning ati kanthi angesti marang Gustine Lara Ireng Narayana lan Kakrasana. Sira kang tak dama-dama kabeh tak gadang-gadang.
Bisawa dadi pawongan kang ing besuke dadi pangarsa lan tumindak adil lumaku ana ing dalaning bebener ya Ngger. Wektu wis lumengser dinane wis gumingsir. Dina ganti, sasi ganti taun. Wis lumaku sangsaya diwasa Raden Narayana. Wis surut Prabu Basudewa ingkang asta pemerintahan ing Mandura. Wis gumanti nggih Sangka Krasana ing sinengkaken ing aluhur dadya ratu ana ing Mandura. Jejuluk Sang Prabu Baladewa. Pramila Sang Narayana tansah ngupadi marang ketrimaning urip. Mila tansah alaku dharma anut dharmaning satriya. Siang Bantara ratri amung ceta pukulun tanah liyan keksi mila katur ingkang jundha maneh aku biyen nate antuk dawuh saka Bapa Guru Resi Padmanaba. Rikala semana dawuh lamun ta wis saya cedhak saya caket kamulyanku yen to aku bisa ketemu kelawan kadangku tunggal sak peguron nanging kang awune luwih tuwa. Mula kang saka iku dina iki aku bakal namur laku ngiras pantes amesu brata. Bakal ndadar sepira ketrimaning uripe si Narayana dina iki.